Bakul kinang sing paling kondang. Oh, bakul kinang paling kondang. Iya. Iya, Pak. Iya. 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 Sedulur, wingi nang Pasar Soma. Heeh. Bakayu dakem gagal nginang. Iya. Ya seger. Wingi Rika ora dadi abang kene. Iya. Nyos sing abang. Iya. Iki gawe kene paling enak. Wingi mikin ndi? Tambahi kuwe. Niki. Aja ditambahi. Iki kepriwe? Aman mantap surang. Ke campurane napa mawon iki, Bu? Bumbune napa mawon? Jambe, suruh jambe, gambir, enjat. Mbak Kone nggak susur. Susur niku napa susur? Oh, gosok-gosok. Oh. Jare Pak Lu deh. Kilik panggung orang ngarep nginang barang. Jale ya. Pulih, welcome apa? Welcoming. Welcoming suruh. Ora welcoming suruh. Nice lah. Nice. Yuk. Jal yuk si J loro tuh kayak challenge lo. Kini kayak nek abon nong pasar nginang terus sih kepribadi aku untungnya dewe tadi ireng. Yo, si. Ayo lek. Ayo. Alah. Sayur. Ya kok nak lagi. Kopi tekawek. Lebih baik kena gobat ni mas. Benar. Lebih kok masih sana lagi. Lebih baik masih sana lagi. Bobo kaya ke itu je cara mainnya. Wei, gua susur. Oh, dilek, aja dilek. Wei, nambah kene. Wis lah, cak. Dipangan. Ya meneh. Ngomong. Ya anu ora bisa ngomong ge wis anggo disumpel. Mbak kok. Nginang. Ki ya lur. Ki salah siji apa ya yo bisa dibilang tradisi wong jaman biyen nginang. Nah, siki nang ngaring pasar Demang Sari iki bagian buri ya. Lik panggung ya bagian buri ya. Bagian buri iki ana sing mau dodol kinang terus lagi sing diomong mau nang ngaring lik panggung ana bakul gula Jawa. Gula Jawa. Niki anu gula Jawane saking pundi, Bu? Saking pundi? Tenaga Sari. Oh, Lagasari Kali Bangkang. Niki sinten namine? Saminem. Bekayu? Saminem. Saminem. Aslinya pundi? Tebak. Aslinya pundi? Tebak. Tebak. Tebak niku mlebete? Pasar Tebak. Pasar Tebak. Ayah. Oh. Sebelumnya ayah. Jadi ki dagangane cukup saking petani Lagasari. Petani gula. Petani gula teng Telaga Sari, teng Kali Bangkang. Oh, berarti anu ikut kanaring wong-wong iya, langsung ya. Wong sing gawe. Oh, regane pira ki yo? Iya, regane nek nang kene didol pira? 15 sekilo. 15 sekilo. Sekilone sing asli nek iki campuran gula pasir teng. Oh, dadi anu beda. Oh, dadi beda lur. Dadi nek anu gula Jawa anak loro. Jenisnya sing siji gula Jawa asli, sing siji campuran gula pasir. Nek sing asli regane 15. Nek sing campuran 13. Jadi terjangkau lah ya. Iki go ngopi wis enake pol. Kepriwe yuk? Pasar Demang Sari iki terkenal karo gula. Karo gula Jawane. Gula Jawa. Iya, bener. Kuwe lah kopras kapres Rika. Boleh nginang ora member. Iya. Yeah. Tertib banget ya gitu. Iya aku. Kinang. Ya ngomong iki gula Jawa rasane legi. Ngisor sitik kuburan mayit. Klambi apa? Ora ana klambi apa? Tondo moto. Klambi abang.
jahe nak jahe candel jahe si kuntul jari mana oke bajul jari siji ada lu mau nuwun niki wonten apa malah nggih engko mubeng-mubeng maning yo pokoke mubeng-mubeng kita pasar Demang Sari kalian lek panggung yo. Iya, iya. Pasaran kan kasih jajanan. Jajanan tradisional. Makanya ya cetil paling. Cetil ya? Oh, iya, iya. Oh, iya. Cibel. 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 Oh, cibel. Ah, nah, iya. Ojek, gue malah kalau bayar taksi. Oh, iya. Iya, cibel ya, Mbak Ayu Sinten. Kayu Tusina. Bekayu Tusina. Sini-sini Bekayu Tusina. Padahal mau kayak gak. Tapi jenengan sih tak rati TV. Barang lo berati TV tak lebok. Nah ternak isin ya. Bekayu Tusina. Bekayu Tusina aslinya pundi. Aslinya pundi. Jati jajar. Oh jati jajar. Ini apa jenengannya? Ini apa? Putu Maya. Putu Maya. Kulon jajal. Emas. Pinten. Ya, dikumpliti siji-siji gue. Ya, putu mayang. Cetil. Grogi. Getuk. Kayune grogi. Ya, ini grogi. Ora lah, wis. Ya, ini kanggo yo mau minggu-minggu yo. Ini apa? Ciwal untuk getuk. Oh, lah. Ini kayak getuk. Ciwelireng. Ciwelireng. Jal ge lu tek cicipi. Aku seneng banget. Ya aku nak cicipi ciwel. Ah. Pakai kelapa. Oh, pakai kelapa. Pakai apa? Nganggo krambil. Anu sing nang isor. Pakai kelapa ge. Kene. Ora enak. Krambil ora enak. Rio. Iki ndamel piyambakan apa, Bu? Oh. Pas banget. Ki ana rasa apa ya? Ya. Rasa yang terpendam. Oh, jadi pewarnaannya karo areng pakai apa? Daun singkong itu namanya apa ya? Apa? Enak. Apa ya jenenge ya? Orang areng enggak pak. Merang, Bu. Weh, enggak, batok bonat. Bonon. Batok padi. Oh, sekam. Damen. Sekam. Damen. Damen. Ya enggak ya damen. Damen pewarnaannya karo damen. Oh iya. Ana rasa-rasa gini. Nggih. Nek tangi jam pinten? Jam 3. Nih mung ngombe kabeh. Pinten iki regane? Iki sedoso iki. Oh nggih. Biasane dinten apa kawan teng mriki, Bu? Pas. Nek panggung ora kepengin. Oh, nek pasaran mawon nggih. Nggih. Ah. Matur nuwun. Jajan apa meneng ya? Aku nyuci pada tawa. Mau bengong-bengong? Enggak tuh dulur bisa deleng-deleng lah ya keadaan aneh pasar Demang Sari. Deleng. Ngelok di situ. Lagi pas apa sih? Lagi no, Bu. Nggih. Kenal mau tuh? Kenal. Ya, siapa Mas Lek panggung paling terkenal kan ya. Tekan jam birap ya rame-rame. Pakai mulai rame jam itu tekan jam 11. Jam itu tekan jam 11. Aku nang jaba aku kayak anu anak bakul panganan jajanan bireng kayak pancen ya. Nang. Nang jaba nang dalane. Nang dalan. Nang jaba. Iya nang jaba area pasar. Terus mau nang kana akeh truk yuk. Akeh truk. Akeh truk. Wong truk bongkaran. Oh, bongkaran. Jadi nek anu lagi pasaran pancen bongkaran langsung digawa. Bongkaran itu dari murah-murah nang kono. Heeh, bener. Bongkaran kan petani. Ya, iya. Pemiliknya nang buri dewek ya nang musola. Iya. MCK. MCK. Ya, pokoknya fasilitas nang pasar Demang Sari ge ora kalah karo emol. Emol, emol ge emole emole masyarakat Desa Demang Sari. Masyarakat Desa Demang Sari. Iya, kene. Priwe-priwe. Hah? Apa? Nang. Kepriwe? Kapure kaya kae lah, pokoke lah. Iya, esi-esi mandan ana rasa-rasane tapi susane arep ilang yo. Sepet-sepet kepriwe kaya ndeleng nalik panggung.
Matur nuwun ya Ki ya wis dikancani. Matur nuwun ning panggung wis dikancani. Terima kasih. Ngapunten Ki anggur-angguran mung kon ngancani tok. Kon iki ora gelem ya wis. Wis biasa mangan. Oh wis ben. Mun resi Pasar Rebon monggo. Monggo ya. Nggih. Oke. Resi Pasar Rebon monggo.